lan kapurba dening manungsa ya Renuka. Ingkang Triprakara godhog kalawan bejo kang sarta tekaning pati mungguh tumita muhung termong lakoni siung gajah duh mas mirah Indrajit pantunungipun rikma memes ngembang bakung nyengkir gading renggaja jarweng ranu duh wong ayu singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucup aku Adipati Citrarata saka Kadipaten Kandhang Maruta. Kadipaten Kandhang Maruta iki isih kebawah perintah kelawan negara Maespati. Kowe ratu tetelukan sing ana ngarep kowe Prabu Lingga Garda. Kawula non wonten tinimbalan ingkang adhawuh Sang Adipati Citrarata. Kowe sing ana mburi, wujudmu kaya barongan. Kowe Dityakala Goraswardi. Kawula wonten timbalan ingkang adhawuh Sang Diwati. Amiji kula pun Dityakala Goraswardi. Goraswardi ana Kadipaten Kandhang Maruta kene tugasmu dadi kusir. Tugasmu dadi sopir. Nek pas aku selingkuh karo si Renuka, kowe kudu siap nyopiri aku. Nggih. Mestaken jawuh. Kowe trima nyawang kudu trima. Nggih, nggih. Nadyan sing ngarep nyetir sing guri bekasaan kowe kudu trima. Nggih, nggih. Perkara aku sambung asmara selingkuh karo Renuka sing wis duwe bojo kok nganti bocor kabar iki, tak kekrek lambemu kowe.
Mboten. Dijamin aman, Bos. Lajeng kersa paduka kados pundi sakmenika? Mangkene. Triyari kawuri panjenenganing sun nyupena, aku ngimpi panjenenganing sun lamun ta impenku Kadipaten Kandang Maruta kene ketaman banjir bandang. Mongko yen manut dawuh pangandikane para sarjana kang sujaning budi, ngimpi kok ketrajang banjir bandang, kuwi maknane bakal ana bebaya kang anempuh. Selaras kelawan pangimpenku iki wis titi wancine panjenenganing sun tilik marang pepujane atiku Dewi Renuka kang mapan ana pertapan Jatisrana. Kanggo ngawekani mbok menawa tekaku ana Jatisrana iki mengko ana bebaya kang anekani prajurit Kandang Maruta. Bakale tak kanthi sak mangsa-mangsa yen aku konangan kelawan wong Jatisrana, sumrambahe aku konangan karo wong Mespati, kowe kabeh kudu melu jumangkah, kowe kabeh kudu melu kumrembyah. Inggih, ngestaken dawuh Sang Adipati. Trawaca dawuh pangandika paduka suwawi kula estakaken Sang Adipati, krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Kirapke wadya bala Kandang Maruta sacukupe. Yen ana sing ngonangi aku sambung asmara karo Renuka lan ana sing ora nrimake, kowe kabeh aja mung meneng wae. Sedika ngestaken dawuh budal dhewe iki. Kumrek kang bala lumares budaleng wadya kuswa warna busanane saking prawadya abra busana nira swarane rame gumuruh pindha ombake samudra. Ya.
Kaya jagat iki tanpa timbang katresnanipun Kakang marang Yayi Renuka mula rasaku kumrangsang kepengin lan kumacelu daya-daya saben dina mung tansah ketemu adu memani sing ulat kang katamanas mara samira nyirnake lukrah lan lesu yuk tutupna wong ayu ngilang kera Kang samar tresnaku sundul wiyati Yayi Renuka wektu kang musuhe wis ora kena denetung cacahe nggonku sapatemon kelawan sira wong ayu Renuka mula Kang saka iku ayo lelumban warih madu kekosok kang sari-sari sirnakna rasa pangrasa kang ora kepenak awit ning kene sing ana mung aku kelawan si Adi layak bapa risanggeni wis ora duwe rasa pangapura maneh marang Renuka ibuku jebulane kaya ngono pakartine Sentana Maespati lakon tak jiangkah ilang nyawamu ayo tak pondong nyemot Yayi Tomo Sakni prajurit jumangkau
Oh. Redo mawur mangawur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula para panjriting turangga hesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja layu sebit sapa iki ana pawongan kok demit rambute brintik tambuh marang aku Dama Dagni wah kowe anake Renuka ya pancene kaya mangkono Dina sak mengko kowe ngakonana yen to kowe kuwi anake wong wedok ingkang jejemberi jagat. Wong wedok sing mlorot kembene. Aku andhane Adipati Citrarata jenengku Lingga Garda. Ya kene. Ya kene kowe wanuh wani gendhak sikara marang sesembahanku. Dina sak mengko sesembahanmu kon maju mrene tak ngene giateng ndase. Wani bergonjak marang ibuku Renuka. Ora kok jenenge bergonjak, pancen padha senenge, pancen padha geleme. Ibumu ki pancen wong reget, mula kowe ora usah melu-melu mbelani. Dikaya ngopo lan kepriye? Kae sing lairake Dama Dagni. Ora ketuku minggat pecah diasmu dina iki edan ngemping loro genjah pati. Merangi tatal grajamu Lena kaprayitnan lair kelawan batin ketandangan dening Lingga Garda tebya datang melengsat igamu kelakon loncat nyawamu dina iki Dama Dagni. Oh Hitian wis
Hei, nah, os. Wah, hei, as. Lo, waya. Minggat pecah balung yetno lo yetno saben rangai wasambrana As menungso kurang tata ninggal marang tata krama wani ngajar kelawan Nayaka negara Maespati. Ayo ora usah melu celeng boloten kebo latengen. Kowe prajurite Nayaka Maespati sing wani bergunjak ibuku. Mbuh ora edep ora ngalih kelakon tak lokke sak dosamu. Cobanen.
saya digdaya bareng mati tak wujuti setiaku jroning ati yen mati baliwang aku awit sun labuh bangsa hanjrah arum asma reki alam dadi saksi son prawira tama Hi! Ah! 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 Beh! Ah! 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 Wah! Ah! Heh! Oh! Ah! Ah! Ut! Hey! Wah! Wah! Hey! Hey! Simbok, wis rampung apa durung lehmu sesuci kok suwe men? Simbok, Simbok Renuka wis rampung apa durung lehmu jejamas ana ing Kali Madirda? Simbok! Simbok!
Kowe aja mati, kowe urip. Kaya sinambring gelap jagate sang Jamadagni. Remuk rempu tatas rontang ranting kambah ing yoga kaprawasing kingkin. Ingkang minangka dadi lantaranging gesangira sang Jamadagni mus atinggal donya. Nglimpe sang putra kinasih gilang-gilang kuwandane kutah ludira meles kang ludira kawang-wang anelesi sarira sakujur. Kawelas arsa sang Dewi Renuka ing pangrasa dadya sumber papa tutuking jember. Mendhong ireng sinela tatit miwah ocehing bence manuk kolik amethuk layon. Kaya-kaya saking katebian ana swara kenthongan pring ingkang uluk-uluk munyaku menclang kaya bedhah jantunge sang Jamadagni. Ora ngira kowe nglimpe aku suduk sarira kaya ngene dadine lakon. Kowe mati tenan Simbok. Kowe tiga ninggal aku. Bapa risanggeni iki piye Simbok mati tenan Bapa. Oh. Simbok mati, Bobo. Semangkahang terus-terus umbar lindu bumi gunjing gumaluduk guntur ketuk jagat wis kuncatan adil donya wis bubrah langkrah. Jagat iki wis kelangan kabecikan kono kene kebak Dursila akeh wong cidra. Wong tuaku dhewe ya ngono. Bapakku pendhita sing ra gelem nampa kanyatan ibuku Renuka jarak marang Susila. Wong Maespati ya ngono. Ra jejeg kasatriyane ngrusak pagrayu nyures Tursijo. Para satriya Maespati padha picek matane. Diwas uripku sak wutuhe tak udhokke kanggo mulyaning bebrayan gedhe. Jebul tinemune muspra kaya wong sarah bau. Wong urip ora golek dalan padhang ning malah padha gedhekke maksiat. Aku wis ora sudi awor menungso. Aku moh dadi satriya. Aku kang bakal ngrangsang jagat. Aku dudu Jamadagni.
ning aku Rama Barga. Bumi gunjang ganjing, langit kelap-kelap katon, lereken canging alis risang maweh keandrung sabarang kadulu. Sabarang kadulu wukir moyak mayik saking tias baliwur. Sisan gawe lak bubrai jagatku. Wong Maespati yo melu dosa tumrap lakon iki. Titenono. Sapa wae sing klebu golongane priyayi. Sapa wae sing klebu penggedhe lan jenenge ana radene. Pethuk Rama Barga lak wadung dasmu pecah. Apa jenengmu? Aku Adipati Citrarata ya Raden Citrarata. Nganggo Raden. Kowe priyayi Maespati. Ya aku Nayaka Maespati, aku penggedhe Maespati. Mutiar. Iki sapa iki? Ana menungsa gedhe dhuwur nggawa wujute wadung. Jamodagni Rama Barga, kowe sapa? Aku Raden Setya Asmara. Ana radene kowe satriya. Aku satriya. Mutiar. Raden Akbar Syahalam. Lah nek iki ora wani aku. Nek iki suci. Ora nate dolanan wong wedok. Sapa nguri kuwi? Lambine kok kaya pemain jaranan. Sing ngarep bojomu iki. Mboten bojo kula. Lah sing ngarepmu ki sapa? Bojo kula teng griya. Sing ngarepmu gendhakan kula. Mutiar.
Sopo iki? Deni operator. Kowe arep budal ning ndirek macak mlipit karaoke ning guyangan mutar. Wes. Wes, arek gawa wes. Praginceng pak pong bu bolang di negara wong kali codingetan iline titah ulun nger Bargawa mandeka luwih dhisik yen ora ulun cupet mesti wae iki mengko bakale sangsaya ngombro-ombro ora wurunga jagat iki mengko mesti bakale giduh merga saka pangamuke Bargawa. Kowe dewa Narada. Ya pancen bener. Kenang apa kowe dadak ngendhek lekase Rama Bargawa. Ngene ya. Tripalungguhan iki pancen bener sing dadi sumbere pasulayan kuwi mung werna papat, siji bondo, loro wanita, telu kawasesan, angka papat pangwasa. Mula yen menungsa kuwi wis bangkit nyingkirke rubeda wijining pasulayan, yekti bakal lumintir nugrahane manggon ana jagate keluhuran. Kuwi nek kowe gelem Jamadagni. Ya mung kuciwane aku wegah. Uripku tak sengaja kaya mangkene. Aku emoh awor menungsa sing pakartine kaya kewan. Luwih becik Bargawa urip ana alas awor karo satu wana. Luwih becik tinimbang awor menungsa nanging patrape kaya kewan. Nanging sediamu sing kaya mangkono kabeh kuwi mau kleru Bargawa. Kleruku mapan ana ngendi? Ngene ya Bargawa. Sing nyidra resmi kelawan ibumu kuwi mung sajuga ya kuwi Dipati Citrarata. Nanging sak pethuke menungsa ndok pateni sing ora ana sambung rapet gandeng cenenge kelawan perkara iki. Kabeh melu dadi korban kagepok kelawan wadungmu. Apa kowe ora kecilik? Apa kowe ora kecilik lamun besok ketanggor kelawan sawijining menungsa ingkang sembodo malik jagatmu Bargawa? Tiwas kebeneran lamun ana satriya sing kuwawa nguntapke nyawaku. Lamun ana satriya sing sembodo nyampurnake sing dadi uripku malah aku seneng. Malah aku bungah. Ya titenana. Mbah ana jaman kapan bakal kelakone. Yen ana satriya sing ketondokan Bathara Wisnu, kowe kudu ati-ati Bargawa. Ing atase lunga mak klepat ewadene ucape Bathara Narada sing pungkasan gawe prindinge wuluku. Ya tak enteni nganti jaman kapan wae endi menungsa titis Wisnu. Lising kandha tringkesing carita.
Jaman Maespati wis lumaku tebih. Ratu Maespati Prabu Hiryawadi wis murut marang Kasedan Jati. Putranira Prabu Hiryawadi akekasih Prabu Sri Arjuna Sasrabau ingkang jumeneng Nalendra. Lumereke wanci pepatihira Sri Arjuna Sasra ingkang kekasih Bambang Sumantri wis gugur. Awit lumawan tanding Ratu Ngalengka Prabu Rahwana-raja. Sagugure Patih Maespati nenggih Bambang Sumantri. Patih Kartanadi ingkang anyulihi kelungguhan patih. Nanging senadyan pepatih Maespati wis ana kang anglenggahi paramdene Sri Arjuna Sasra kedlarung anggenipun anandang kingkin awit tinilar Bambang Sumantri patihira kang dahaden tresnani. Tatan ngawruhi kang bekane tanpa sangkan saneja mangkat yang batari Saraswati sayakti endayani makaring saya budaya. Yayi Kartanadi ana parigawe apa kumembeng wasmanira? Aduh sinuwun. Lepat diagung pangaksama paduka Kanjeng Sinuwun. Estonipun waleh-waleh menapa? Sampun sawetawis dangu kula kepengin munjuk atur ing ngarsa paduka Sinuwun Sang Aprabu. Tanasanes kejawi muhung kawontenanipun raos kula ingkang tansah melang-melang kados nilar jejabang maksih abang wonten tepining dalumbang. Sinuwun setunggaling hari maleming Sukra Mancawarna kula nyupena negari Maespati kadi keblabaking toya bena sinuwun. Aritaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine sanget mboten nginten mbok bilih Maespati kerawan paduka Paman Bargawa. Jagat menika sampun keberbegen dening kondang ngumandhangipun Paman Bargawa. Aduh Paman, anggen kula ngupaya paduka prasasat njajah desa Milangkori ingkang mekaten mbok inggiya Paman kepareng nyupet semanten anggenipun paduka tansah damel pepejah. Monggo kula boyongi manjing wonten lebeting pura negari Maespati ngayomana gesang kula Paman.
Wiwit saksedane ibuku Renuka, aku wis wegah awor manungsa. Uripe Bargawa mung mapan ana tengahing alas manunggal kelawan satu wana. Aduh paman. Keparenga paduka nyawiji dados ajuga mapan wonten negari Maespati mriki paman. Aku ora gelem nyanding kamulyan. Aku ora gelem kawibawan. Aku wis sumpah moh cedhak karo satriya. Nadyan satriya mau isih sedulurku dhewe. Mergo jiwa satriya kuwi sejatine leleteking jagat panusmani jaji laknat. Batine lan ucape babar pisan ora tau gathuk. Ngerti yo. Saksedane Renuka ibuku. Sapa wae sing dadi satriya kuwi kabeh dadi mungsuhe Bargawa. Aduh paman, ingkang lepat menika leluhur-leluhur kula. Mila sumangga kula dherekaken manunggal wonten Praja Maespati paman. Kowe aja duwe panyakra bawa lamun aku gelem awor karo kowe. Negaramu saiki wis ora tentrem. Tegese anggonmu nyekel negara iki durung kasil. Kowe ora bisa dadi ratu kang sejati. Mongko wong dadi ratu kuwi kudu duweni daya panguwasa kang gedhe. Yen ora kedunungan panguwasa gedhe ora bakal kuat menungso mau dadi ratu. Ning tak sawang kuwi dadi ratu mung mburu butuhmu dhewe. Nyeneng-nyenengke kulawargamu. Kowe ketungkul lelangan karo bojomu sing cacah 802. Nganti negaramu diserang Dasamuka. Senopatimu akeh sing padha mudhar klebu Sumantri ponakanku. Negaramu geger ning kowe malah seneng-seneng karo bojomu. Kowe ki ratu apa? Sinuwun. Kaya kilat hanenggih pusakane Sang Bargawa ingkang wujud Gandewa Kyai Bargawastra. Kyai Bargawastra hanempuh badane Sang Nata Maespati, mekar sarirane, 7 gunung gedene ngebaki jagat.
Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara Maruta pawana bana margana wala dalah dudu karepe dhewe bapa paman sing njaluk dipunjung karo anake lanang Bargawa aja to mong kowe yen aku wis mbledhos ngene iki jagat wae bisa tak gulung. Wong iki lahing sekaring bawana langgeng. Arjuna Sasra ulun Bathara Wisnu kang manitis ana jiwa lan ragamu tak kandhani ya sing jeneng Bargawa kae wong bingung uripe kebuntel nafsu napsune nafsu amarah atine dikuasani dening rasa ngigit-igit kebrongot dening pedhese lelakon nanging ora mbok ademi nganggo rasa kawicaksanan nyatane bareng didumuk kekuranganmu dituding salahmu kowe nesu banjur mbok tandingi kanthi cara adu karusan ngerti yo Bargawa kae dudu tandingmu kae lagi diuja sing dadi kawengisane Sapa wae wektu iki sing wani nantang karo Bargawa padha wae karo masrahke patine. Kepeksa penulun nuncat saka jiwa ragamu Arjuna Sasra. Ora mikir supaya datang aku citra. Jumegluk horeg gegirisi guruh guntur gumleger genjot gonjang ganjing ubenge jagat saya tuwa menangi jaman rebutan Raja Brana akeh wong kang padha kalimput melu-melu tumindak nista padha ra eling yen urip iku ora mung upaya Raja Brana nanging uga ngesti kamulyan ing tembe wingking apa to tandane
ajaran suci disingkiri, kahanan ingkang nyata digawe sandiwara. Gendro ora mendho gawe cilakane wong liya. Watak jahat saya nekat mula akeh kawula sing padha keserakat. Merga para priyagung akehe padha ngaji pumpung. Nayaka padha numpuk bondo. Senopati padha wedi mati sing duwe pangkat ora kena nggih kiblat. Merga gegaran niat jahat golek nikmat sing tanpa ragat. Bandane rakyat digawa minggat ora iso mbedake endi sing apik endi sing jahat. Wong cilik dadi keserakat ora kuat nanggung abote brayat, mula akeh bojo sing padha dipegat. Nayakane jaje laknat punggawane ndak nduk kaya wong ora niat. Wakile bangsat senopatine keparat, ratune ela-elu ora duwe adeg-adeg sing kuat. Mula negarane kaya arep kiamat. Dadi pengarep ora gelem tombok, weruh wong mlarat mripate mung mlerok, ora gelem ndelok kawulane sing pating plorok. Uripe rekoso ora ana sing dimplok, wong cilik mungkon mangan sego bosok, ewadene sing duwe kuwasa isih mentala nampa saga. Uripe nglongok golek bondo ngoyok, ngawur waton ketok saben kutha duwe wong wedok. Ora nggugu wong alok saben dina dolanan bocah wedok, nuruti wong ayu ngudangi ana anggrok. Nek dituruti mesti wae medhotke boyok. Manjing wanci gara-gara kadya tirta kencana prebawane.